aku boyo sampun nesu nesu kabeh iso rasaku tuh nganggo metuku kelakuanmu kembangan manisku aku sayang ngapun terasa terasa aku mesti carane aku ora bakal nol sayangku ora bakal setia orang mungkin mendua tersuwun saben dino tangannya di atas kaki ayo Kowi ayo sisa Nagumbak ya sampun nesu nesu kabeh iso rasa kutuk kanggo mecucu eman paras ayumu wedok karo atimu rungokno kembangan manisku terus aku ora bakal tinggal sayangku ora bakal gaya senajan kahanan putra aku bakal setia orang mungkin mendua matur suwun sampun ana ngajarine saben dino nesu kabeh iso rasa kutuk kanggo mecucuk panen paras ayumu tak beto karo atimu rungokno kembangan manisku ayo Mas Adrian sayang aku orang mungkin mendua matur suwun tresna corone tresnaku ora bakal sayang ora bakal dia jalanan susah aku bakal setia orang mungkin mendua matur suwun ana ngajarine saben dino dino aku bakal setia orang mendua matur suwun sampun ana manjanine saben dino tepuk tangan dulu buat pengantin juga buat Mas Adrian ini dapat sabar berapa ini adik-adik masih semangat goyang ya
ini tadi